Ulun kulun nyuwun kawelasan Bu Kulun Bromo. Aja takon dosa. Wiwit dina iki kita ulun copot kadewatan, ulun sotake dadi werji cacing. Nyuwun pamit Bu Kulun, nyuwun pamit. Ulun wis ditundung saka kayangan wis dikanggokke dening Iwang Pramesti di Jagat Giri Prati Kaya. Ulun mudhun ana ning marca padha ngenteni babaring lakon iki. Mang takon Bathara Guru nganti Bathara Guru iso nduduke. Nek ora iso nduduke diajar mawon. Wah, ora mati dening aku ya Bathara. Aku nika ora mboten pangliwang piku lan padha menang. Aduh, Eyang Mbok Kulun kula nyuwun kawelasan ya. Namastu namatsiddham Durga Bayana parigayapa wiwit jeneng kita sowan ana ing Kayuwangan Suralaya tansah mbebundheti klawan astaning panjenengan ulun yen to pancen darbi atur marata gage matura apa ing bakal sira aturake klawan panjenengan ulun permoni moro gage suntaken gegembolane ati kita lawan panjenengan ulun. Ora-orane ulun ora bakal paring sakbiyantu kelawan jeneng kita. Permoni moro satata ingkang lenggah kanthi becik ana ing Bale Martiyu Kundha manik iki. Pandya Bathari Durga.
Soram-soram tiwangkara kingken loro mangoswa kang layon. Denyo ilang kang manis wadananiro layu kumal kucam rahnyo maratani. Mastu ngomo sidam sekaring bawono langgeng permoni bareng kita ulun dangu usato tonggo niro ngadep ono ing bale martyu kundo manik nanging teko malah daleweran kang waspo katon goniro manangis opo to kang dadi wigatine dine jeneng kita duweni slogo ingkang kaya mengkono permoni. Namat masang Kalimantan tapi tinebina iki lho duni dumawaing nawang tuwang Mbok Ulun. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadono ngantos mekaten ingkang kula lampahi wonten ngajengan paduka Hyang Adi Mbok Ulun sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Krana-krana awrat telampaning kedah kula lampahi, krana awrat telampaning kedah kula lampahi wonten ing Madyapada ngengingi babagan putra paduka Mbok Ulun. Atmojo Ulun, kawono nenggi mekaten. Apa to kang dadi darunane dening kita matur ingkang kaya mengkono. Mboten sarek kejawen namung Dewa Srani. Putra Maduka ing tunggul malaya pun Dewa Srani Pukulun. Mugi andhasna ingkang kawuningan sawetawis wekdal ingkang pengerti Dewa Srani menika munjo atur dhateng ngrayipun papermoni. Bile piyambakipun badhe mungkasi jejakanipun. Ong mastu nomo sidam sekaring bawun langgeng. Yen to pancen kaya mengkono, jer kita minangka dadi wong atuane Dewa Srani mesti wae kita ngerti sarta tanggap kelawan kewajiban minangka dadi wong atuane Dewa Srani. Menawi bab perkawis menika mboten dados sabab. Ingin ndadosaken perkawis mboten saged kejawi namung sasampunipun kula ndangu pun Dewa Srani sinten to ingkang minangka dados woting manahipun ingkang putra pun Dewa Srani piyambakipun waloka lumaing bumi kreping langit menika mboten wonten wanita ing keduga ngrubuhaken bebeteng jiwa kanalindranipun ingkang putra ing tunggul malaya kejawi namung nggih menika pun widodari putra saking kayiwangan swarga Dahana atmajanipun Bathara Brama nggih menika pun Dewi Dresanala. Ndadosaken kaget sotaning manahipun ingkang rayipun permoni. Tumuntun ngrasakan ngabian terus ngersa paduka Hyang Adi boling wigatos dinten sak mangke wonten sukulilan ing penggalih paduka menika ambebantu dhateng bot repotipun ingkang rayipun Pandya Bathari Durga. Kanthi sarana paduka menika padha sarana misahaken brayanipun Dresanala kaliyan wayah paduka panengah inggih menika pun Arjuna Pukulun. Kagat risang kapirangu rinangkul kinembet kambet. Ong dosang reknaning bawono yosi tukang walang ati yosi tukang kutu kering. Ong yosi tukang nasing tias ing ong ong Durga. Kula wonten maring dhawuh nadyan kita kuwi wujuding dewaning panggoda pangrencana nanging kita kuwi dadi jangkeping jawata tridasa watak nawa.
ing mestine nadyan kita tuwi darbe pegawean ngrigodha kelawan laku ning titah ing ngambek utama supaya tansah tumindak ing ora prayoga nanging mestine apa kang dadi pamotahe dewa srani mau kang mangkono bakal ambebecer dhateng asmaning wong tuwa luwe-luwe kita apa dene panjenengan ulun minangka dadi sudarmaning dewa srani apa isih kurang titah ing mapan ana ing jagat wujuding wanita putri endang lan sak piturute ingkang pantes nantrep minangka dadi jatuh kramaning dewa srani lha kok teko dewa srani bakal ngrusak kelawan bali wis maning Arjuna kelawan Dresanala ngrusak kelawan bebrayaning Dresanala lan Arjuna kanthi kaya mengkono ulun babar pisan mboya nyarujuki Bloko Suta ora bakal ulun tutup-tutupi nadyan ulun kuwi dadi sudarmaning dewa srani nang yen to atmaja ulun darbi pakarti ngeng kaya mengkono durga sing gedhe pangapura kita ulun mboya nayuk yani pandya bedari durga. Bar pisan kuwi kula nampi panganti kok madu kae ngatos mekaten persasat cinocoking bodra lungit manipun ingkang rayipun mermoni mukulun mukulun mboten wonten ginanipun menawi kula menika lajeng ketayalan sawan wonten ing kayangan Suralaya pangebang-ebang ing raos kula panjang kanipun dewasani menika mangke badhe pikantuk pambiyantunipun tiyang sepuhipun inggih sudarmanipun nyanyatanipun jebul sareng kula munjuk atur ngersa madu kae Wang Adi mukulun kathah-kathah atur kula marang Dewa Paduka mboten ayuk jane menawi dipun jangka dening putra Paduka pun Dewa Srani duh pukulun. Pukulun. Dinten samangke kula atur ngliga Kyai Cestri Sulake mawon kula nyuwun dipun pejahi wonten ing Kayuwangan Suralaya kemawon pukulun. Nomo sidam sekaring bawono langgeng persasat suduk gunting tatu luru paran marga ingkang kudu ndak lakoni lamun to ulun ora nayuk yani kelawan panjaluk atmaja ulun dewa srani sayekti ulun nyelaki kelawan jejering minangka dadi sudarmaning dewa srani nanging yen to ulun nayuk yani apa kang dadi pamutay atmaja ulun ateges ulun bakal metu dalan kang ora prayoga tegese menggok dalan ingkang sak temene ora pantes kinarya laku jantraning Bathara Guru Permoni batobat namung sepisan menika kemawon kok pukulun namung sepindah menika kemawon jur nyatanipun putra Paduka menika inggih namung setunggal inggih menika dewa srani menapa awrat Paduka menika tumindak ingkang boten prayogi namung ngawratakan datang pamutahipun putra Paduka pun dewa srani menika lagi mboten dados menapa to mboten dados menapa mriki saking menika pukulun kula suwun kanthi sanget Paduka kersa mbantu dateng ingkang rayipun permoni supados sak mangke kasembadan panjangkanipun ingkang putra pun dewa srani Kakang Rada menawi kula suwun sowanipun Bathara Brama dinten mangke nuwun sewu di ingkang putra Bathara Brama katimbalan sowan menika badhe dipun paringi dawuh menapa Kakang menika perkawis kula Kakang Rada kantun nderek kemawon lan mastuti dawuhipun ingkang rayipun Jatimurti ah inggih ngestaken dawuh madal pasilan ngatos-atos Kakang kaneka putra. Thank you.
pandhita kang kinarya wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang angat saping tawang. Oh, susuh angin ngendi nggone. Oh, nuna mit pasang kaliman tapi pindah-pindah ini lho duni demawang tawang tuwang pukulun. Wanter timbalan batu koi banget dipukulun kan. Sang Hyang Jagat Girinata lumantar Kanjeng Wapu Kulon Kanika Putra. Keparenga ingkang putra pun Bathara Budawaka inggih Bathara Brahma cumadeng dawuh pangandika Paduka. Brahma ulun maring dawuh. Sayektine kita ulun timbali mung bakal ulun dangu. Wis watara pira suwene nggon kita ndhaopake atmaja kita Dresanala kelawan Arjuna. Sampun wonten setunggal warsa tang lenggane nggo dinten sak mangke menika malah anak kula pun Dresanala sampun pikantuk wohing katresnan. Inggih menika ngandhut pun nang jabang bayi turasipun Arjuna ing mapan wonten ing kandhutan sampun wonten Sapta Candra kelenggan menika pukulun. Brahma ulun paring adaw. Ulun bakal nyuwun pitakon kelawan jeneng kita. Dadi sapa ingkang paring pangestu kelawan jeneng kita nggon kita ndhaopake kelawan atmaja kita. Kita kuwi jejering dewa. Mesthine lamun kita bakal ndhaopake atmaja kita kudu taren kelawan panjenengan ulun lan kudu nyuwun pangestu kelawan jati murti. Nanging sabab apa kita nerak pacak nerajang perbatang tanpa nyuwun pangestu kelawan Sang Hyang Jagat Girinata kita ndhaopake Dresanala kelawan Arjuna. Mongko jejering widodari kuwi kudu daup kelawan swijining jawata titah puspi nonto anut kodrating dewi-dewi pestine dewi-dewi lan judune dewi-dewi mboya kena kita nerak kelawan pawaring para jawata ndhaopake wujuding widodari ya kuwi Nini Dresanala kelawan si Arjuna. Mula kang sangka kuwi lamun kita isih kepengin dadi dewaning para dewa utawi kita isih kepengin dadi jangkeping jawata Brahma ulun dawuh kawan jeneng kita krana atmaja kita bakal ulun kersakake dadi ya kuwi widodari ingkang ulah beksa utawa widodari langentaya ingkang ngambeksa ning kayewangan. Mula kang sangka kuwi ulun nyuwun kawan jeneng kita kita baliya marang swarga dahana dangwa kelawan atmaja kita mantu ya kuwi si Arjuna. Supaya wit dina iki pisah kelawan atmaja kita ya kuwi Dresanala Bathara Brahma. Siwa pijar muwon sesembahan kulo ukulun pengayoman kulo dosa menapa ing badhe kulo sandhang menawi kulo wantun handuwa dateng keparang Paduka tuwin dawuh Paduka ewang adi pukulun nanging kulo nuwun sewu pukulun menapa inggih wonten jamak limrahipun kulo menika nembe remen-remenipun nyawang dateng anak kulo pun Dresanala langenipun ambobot ponang jabang bayi. Nanging kene menapa kula kedah entola misahaken bebrayanipun Arjuna kaliyan Dresanala dipukulun. Menapa mboten wonten dawuh ing langkung awrat
saksanesipun anggen kula misahaken dhateng anakku kula pun Bromo wis dadi dawuh panjenengan ulun mboyaken wolawali mung kita kudu matur kan jeneng ulun sago lan orane. Aduh. Ulun onrodo kados pundi wa? Ah wis kono. Ha, ulun ki jejering kami tuwa ning kayewangan. Sing jeneng kami tuwa kuwi mestine kudu tansah gawe bener, gawe resik kayangan Suralaya. Upama ana barang sing bengkong, ulun wajib jejegake, upama ana barang sing kleru ulun wajib benerake. Nangis sakedakan iki ulun ora iso apa-apa, nggih, ora iso apa-apa. Merga ulun wis kalah panguwasa lawan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Ya janjane luput, wong atase. Wis bebrayan wis bangun bale wis padha omah-omah kok dipisahke iki kepiye? Alah. Apa ora ngiman kan jenenging kadewatan, apa ora ngiman kan kanalindraning kadewatan. Ing atase dewaning para dewa lah kok mengeng tumindake menggok dalan kang dadi pakartine. Ya nuwun sewu lho Di, mboten badhe wonten rumaosi dhateng panjenengan. Namung udarasa kemawon kok Di. Ulun. Ulun nyuwun kawelasan Bu Kulun Bromo. Lamun kita mboya budal megatake katresnane aja kita. Aja takon dosa. Wiwit dina iki kita ulun copot kadewatan. Ulun sotake dadi werji cacing nyuwun pamit pukulun nyuwun pamit. Perkencang waru dayang pak pong buk bolong kali cede sama sing gawe ya klonun sewu lho Di. Kula ampet-ampet kok meksa mboten kiyat. Mesinipun kula mboten bari tuwa-tuwa menika wonten pangwaos paduka Adi Pramesti Bathara Guru ning. Kula nuwun sewu lho, kula menika ugi kalebet kat. Kami tuwaning kayangan kula menika kalebet dewaning kayangan Suralaya menawi Suralaya menika wonten menapa-menapa. Mangka Suralaya menika nuwun sewu asmanipun bebangeri lajeng dados raosanipun para titah kula ya katut kula ya melu mula. Lungun sewu menawi kula paripaksa ngemotaken dateng klintu ning patra paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Bab ingkang pundi kakang? Loh kok bab ingkang pundi pripun to? Panjenengan dawuh kalian pun Bromo kita misahkan Dresana kalian Janaka. Lungun sewu lho. Sing jeneng Dresana niku wis mbobot pitung sasi. Mongko wis suwe nggone bebaran karo Janaka. Kok lagi saiki panjenengan ajeng misahkan Janaka kalian turun Dresana lho. Kok lajeng panjenengan ngawrataken dewa srane ingkang putra? Kula nuwun sewu, jagat menika gelar ora sak godhong kilor ning jembar. Wong wedok model piye wae menika kathah dewa srane menika menang milih, dasare dewa srane menika si Joko. Menang milih wong wadon pundi dasare putra paduka. Nek menggayuh sapa wae bakale kasembatan. Ning mbok ya aja ngrusak pagerayu. Aja mbubrang kalawan sing wis padha bebrayan. Menika nek namipun panjenengan menika kula nuwun sewu. Ngrajangi pakarti ingkang putra pun dewa srani ning panjenengan ora krasa. Nek panjenengan menika mangke ugi badhe kewirangan merga pakarti sampeyan piyambak. Kakang Rodo, menawi sakmenika kula takon ingkang dados dewaning kayangan menika kula lan panjenengan. Sampeyan panjenengan kami tuwaning kayangan. Ateges panjenengan menika pepatih kayangan Suralaya. Kula patihipun. Antasipun Alindra kan patih menika panguwasipun inggil ingkang pundi? Ha dhuwur Alindra. Kenging menapa paduka ngemutaken dhateng kula? Tuwa kula mbane sampeyan. Nadyan piyantun sepuh kula nuwun sewu dereng kantenan menawi ingkang ngenem menika kawon pinter kalian ingkang sepuh. Ning sing tuwa duwe pengalaman. Pengalaman menika mboten saged dipun ndelaken tanpa kapinteran. Wis sakarmu. Wah, anggrek bantah kok mesti kula menika kalah lho. Mesti kalah niku lho. Sameneika panjenengan badhe menapa? Kula mboten sarujuk, menawi mboten sarujuk. Menawi paduka Pramesti Bathara Guru mboten emut, kula mboten badhe dados dewa. Menawi mboten kepengin dados dewa sumangga. Panjenengan badhe menapa? Kula semanggaken purbawasa kula aturaken dhateng Kakang Trata. Sekecake lenggah, nek ana apa-apa aja sambat Kakang Trata. Ha?
samarpamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winaya ing asapi. Sumimantala ing kalbu pambukaning warana. Sembah sampun wonten tanpa pepindhan Bu Kulon dene Paduka sampun kepareng udan ini menawi dados panyuwunipun ingkang rayipun permoni. Ya Durga. Kewajibane ulun nangka dadi sudarmaning Dewa Srani ampan kaya mengkono. Samangke lajeng kepareng Paduka kula namung dederek. Sinambiang rantu lawan sowaning Bathara Brama lan pekabaran saka Bathara Budawaka. Ayo ulun kanthi manjing karang kawidodaren patobat-obat. Monggo pukulon kula dherekaken pukulon. Iya, iya, Pandya Pedhari Durga. Cedek sapa sing gawe. Eh, ya wis ora ana gunane. Wong sing jeneng lagi bringer kuwi dikandhanana ya ngapa ora bakal bisa eling. Dituturana kaya ngapa ora bakal bisa manut. Wong iki wis lagi keblinger ya wis ora bakal iso dikapak-kapakno. Eh, ben dilakoni lelakone Adi Pramesti Bathara Guru. Ulun wis ditundung saka kayangan wis ora dikanggokke dening Iwang Pramesti Jagat Giri Prati Kaya. Ulun mudhun ning marca padha ngenteni babaring lakon iki, Pak. Yutomo ngambararum ngambararum sang kusuma ngong gembrang-gembrang yen nganti ko ngong ngaturaken bekti kula kunjuk Rama Pukulun ya dresana lulun napa
pangestu lun tampan ono. Kulo mundingga jimat paripih dayanana ing kasantosan. Bukulun kulo ngaturaken bekti kulo kunjuk Arjuna lun tampa. Katingal benten pasuryan paduka rama pukulun sarawuh. Paduka saking sowan Sang Hyang Jagat Kirinata. Wonten paridamel menapa pukulun Dresana lo. Kulo wonten maring adhawuh. Kowe menengo sawetara, aku tak rembugan karo bojomu Janaka. Nun ngestaken dawuh Arjuna, kulo wonten maring adhawuh. Kita kulun jarwani. Sowaning Rama pukulun ana ing ngersaning Kanjeng Rama pukulun Jagat Kirinata ing Suralaya, sayekti jebul tinimbalan dening Sang Hyang Jagat Giri pratingkah. Wondene apa ta wigatine dene ngulun katimbalan sabab Kanjeng Rama pukulun Sang Hyang Jagat Kirinata mboya ngersakake lamun kita sawetara suwe mapan ana ing kayawangan Swarga Dahana. Sabab jejer kita kuwi jejering satriya. Satriya kuwi memayu hayuning jagat lan kita duwe kewajiban minangka satyaning Prajeng Amarta. Mongko Dresanala kuwi bojo kita. Duh nyono cerak nyono mengko sedulur-sedulur kita padha mestani nggon kita lali kalawan kewajiban kasatyan mergo karem sarta karem mapan ana ing kayawangan Swarga Dahana. Mula Arjuna, ora jeneng ulun undung kelawan jeneng kita. Yekti dina iki kita bali dhisik ora ketang sawetara wektu mengko bali meneh ana ing Swarga Dahana tilik kelawan bojo kita Dresanala. Kuwi kang dadi dawuhun kelawan jeneng kita mundhak ulun didukani dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah Janaka. Dresanala. Mboten nginten babar pisan bilih mekaten pangandika paduka kaliyan Raden Janaka. Katingal sugal lan mboten ngeparengaken Raden Arjuna mapan wonten ing Swarga Dahana ketitik. Tindakipun Pangeran Arjuna mboten kanthi taliwara sajak mesgul manahipun Kanjeng Rama sejatosipun wonten menapa. Anak gunggir Dresanala. Yen dinapa kang tak kandhake lan Arjuna mau mengkir Narya Samudana, satemene wong atu amu aku tinimbalan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Lamun wektu dina iki nggon kita bebrayan kelawan Janaka dikersakake dening Sang Hyang Jagat Kirinata kudu pisah lan kudu ora diterusake. Sartane kita bakal ditimbalin ning kayangan Suralaya dadi widodari ingkang ulah beksa ning kayangan Suralaya Dresanala. Dresanala. Kurdos rumah bangga wakut katinyo mawukyat ong wakut katinyo mawukyat ong milah ing mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Dresanala. Kulo ngaturaken pangabekti kulo kunjuk Kanjeng Hyang. Iya, ulun nampa. Akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kulo pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan. Ana apa dene jereng kita sowan ngabiyantara? Malah kulo ingkang badhe nyuwun mriksa. Menapa paduka yang pikulun paring dawuh kaliyan tiyang sepuh kulo inggih wing pukulun Bathara Brahma. Supados sak mangke misahaken bebrayan kula kalian pun Pangeran Arjuna. Dresanala,
sing gedhe pangapura kita apa kang dadi dawing tiyak wong atuwa kita ya kuwi Bathara Brama. Sayekti ulun ingkang maring dawuh lan ngertiyo. Apa ingkang ulun dawuhake mau sayekti miturut kalawan pamutah atmaja ulun ya kuwi Dewa Srani. Ing kepengin banget diladeni kalawan jeneng kita Kulub Dresanala mula ora ana dalan liya kejaba mung kita kudu pisah lawan Arjuna lan kita bakal ulun sengkake ngaluhur dadi mantu ulun dawuh lawan Dewa Srani Dresanala plak kapitara sang Dresanala. Waduh sino kowe Dresanala mergo kaget bakal didawa bakal mesti Dewa Srani. Batobat bareng tak junjung tak jak metu saka le bae martu kundo manik kowe eling. Kowe ora usah dadak wedi ora usah dadak kaget. Apa kurang bagus pomo ditandingno ya bagus Dewa Srani timbane si Arjuna. Upama babakan perkara nggon kawibawan mukti Dewa Srani tinimbangane si Arjuna lah kok dadi kowe malah sajake nolak utawa kowe nampik kalawan atmajaku Dewa Srani. Tok sumbring perkara ya ora lek kejaba mung saka kowe Bathari Durga. Memper karo wujudanmu kowe sawijining raseksi. Dewaning panggoda pangrencana ingkang ora duwe rasa kamanungsan, ora nggunakake akal lan budi. Memper karo wujud tamu ingkang wujud kaya mengkono wujuding buta ingkang betah buteng aniyaya. Kue merawoso atine Dresanala. Kue merawoso kalawan atine penggaling pengenan Arjuna lan kue. Ora darbi rasa kamanungsan babar pisan. Aku rasudi ngladeni karo anakmu upama kulitku disenggol Dewa Srani tak suwek tak beset. Sandang aku disenggol anakmu bakal tak obong legane ngatiku. Batobat kuku arepe dhewe menungso. Ora tenangan kowe wong kowe apa kowe? Koso den balangake dening Sang Bathari Durga nggih Sang Dresanala nalika semanten dawah kalenggak wonten ing Bantala saka sroning gono Anjala temangawataken jabang bayi jalu pekek warnane kaget Sang Permoni kala wau. Kau bareng tak pulau sol tak uncalake adoh tibamu kowe tiba ana ing Bantala sajake bengok sora kowe Dresanala nguwatake jabang bayi batobat iki ora pangling anakmu lanang baguse ora geseh karo wong tuane ya kuwi si Arjuna. Batobat anake Janaka kok kaya gede ini harus tadi dagelan. Dewa Srani Dresanala wis nguwatake jabang bayi pondongan marang Tunggul Mayala bocah iki tak patenane ngger Dewa Srani. Mas
obat, hop, obat, obat, obat. Ora nyono babar pisan. Upama tak mateni kuwandane mesti bakal ditemokake dening sewijining menungsa. Yen nangani ditemokake dening menungsa bakal kadenangan. Luwe bajek tak lebur ning kacandra, dipo tak cemplungake kawah. Lebur tumpur tanpa dadi kowe wujudanmu kowe bocah. Langit kelap-kelap katon lirkin sangking risang nawe sabaran katulu wukir moyak mayik saking jas baliwur kakek apa miwet tono yang ngawah naliko semono aku mbok jadi tumuli aku pinaringan jeneng sopo mau kak wiso geni ya wisang geni naliko semono aku takon karo kakek. Wong tuaku sapa, ibuku sapa, bapakku sapa? Kok kakek cerita bab kayangan, kayangan ki nggone ngendi? Nggone dhuwur kana. Hanggri ana papan ingkang gumuntang gumantung tanpa sendelan, mongko papan endah, ya ing kono dununging para dewa. Lah terus sambung rapete aku karo wong tuaku, bapak lan ibuku karo para dewa. Dewa sing ngerti karo bapakmu karo ibumu. Takono para dewa. Yen perlu takon karo dewaning para dewa sing jeneng Bathara Guru. Lah nek dewane ora ngerti, dewane wajib tok ajar nek pancen ora ngerti. Sapa e, Pak kae? Kok kaya iki jane anake Paisa. Paisa. Sapa Reng? Mentelung. Ya. Kae jare bapak putrane Ndara. Lho. Apa iya? Domongi to. Tur. Truk. Truk? Apa yang dari truk? Ya. Kayak siapa kayak? Kayak putrane Ndara. Loh, tenane? Ya. Jari bapak putrane Ndara. Kau ini ngapa ya, Kang? Anakku bocah bagus, anakku bocah bagus. Wah, gara-gara kunangan sing asih mah dipecel diasmu modar. Ora nyono yen kowe wis gedhe anakku, anakku. Tak tututane ya Petro. Kuwi tak plotroke kathokmu lho. Ayo ganti ana. Wah, kala-kalan gawe kaya ngono barang ora seneng. Awang ndase nabrak kok isih arep mlaku wae. Nyelempet. Ndase nyelempet.
dawata-wati ae to le. Kun jeng langit kelap kelap katon lerkin canging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur ono bucah nom noman ngamuk oneng kaiwangan kita sopo aku misang geni kowe sopo aku Bathara Guru. Bathara Guru? Iya ulun diwaning para dewa. Nah kepasang yuk yuk katu jenginu. Gandeng kowe diwaning para dewa saiki aku tak takon karo kowe wong tuaku sapa, bapakku sapa, ibuku sapa. Lho lho. Ulun mboya mangerteni. Lho, lah terus paedaya apa kowe dadi Bathara Guru? Paedaya apa kowe dadi diwaning para dewa ora ngriso nyebutake wong tuaku bapa lan ibuku. Ora pantes kowe dadi diwaning para dewa. Ora wangun yen to kowe ora iso nuduhake wong tuaku Bathara Guru. Sermu piye kowe kok ngetokke geni ting jleder ora karo-karuan. Arane guntur geni, guntur angin. Wigatine nglebur kelawan jeneng kita, nanging teko kita madal saka kekuataning guntur geni, guntur angin. Cetha kita pepethinganing para titah kita kuwi mantasaning menungsa, ora san dadak ngalam karo aku. Ayo tak duduke apa ora? Ora nuduke wong tuaku aja nglakon dosa tak gawe sungsang bawana balik kaiwangan jane nganti. Bathara Guru wedi karo aku kek. Ah, pancen bocah. Peng-pengan tenan. Ora nyono babar pisan. Bocah pancen peng-pengan tenan. Anakku nggih, anakku. Anakku bocah bajigur anakku. Petruk Bagong kita lain ono. Ndak ora bubar-bubar. Bathara Guru doyak. Katine trane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanigara saketer kene duneng kung lirwuwu sing pini panca lho pukulan Bathara Manikmaya lah kok teko panjenengan rawuh ngalumprok kados boten gadah daya Kresna ulun wis ado nggone lumayu nganti wis kentekan kekuatan. Ulun nyun senjata pitulung Kresna. Lho, wonten menapa? Kayuwangan bubrah. Dibubrah dening sawijining nom-noman kang aran Bambang Wisa Geni ya Wisanggeni. Ulun dibujung-bujung bakal dipiloro dening nom-noman mau. Weh, ladrak kula terus minggah kula ing badhe ngemontaken nom-noman kula mau bu kula. Thank you.
Iki po, nom-noman sing rusak kayangan dasar keporo nyoto. Iki sopo? Aku noto Ndorowati Prabu Kresna sing gagah gedhe dhuwur sopo? Warudara. Wah, bayi wingi sore. Wani gawe geger kayangan. Kena dikandani apa ora? Ora kena dikandani tak gecek sirahmu modar. Aja kaya ngono ya cah bagus. Kayangan ki papaning para dewa. Yen kowe gawe geger kayangan bakal dosa tumraping para Jawa ta. Ora sah dadak kowe mulang karo aku. Dewane ora duwe kekuatan, dewane ora ana. Dayane apa-apa, kebukten ora pantes dadi dewa. Mergo tak suwuni preso menyang ndi wong tuaku bobolani buku lah kok dadi ora ngerti. Lah apa wangun ning atase aku kuwi? Lingayake ning jagat ora weruh karo wong tuaku, aku takon karo dewa kok dewane ora iso wangsulan. Ora pantes dadi tulak obrak-abrik kayangan. Wolah, mati dening aku eh. Mangke riyen, Den. Iki Kakang Semar nggih. Lah ono sambung rapete apa karo bocah kuwi? Mang tamatke. Mang tamatke tatane. Mang tamatke sunggingane. Mestine sampean mboten pangling. Ya wong tuwane rada ndungkluk ning anake rada mbranyak. Sopo Kakang? Niki putrane Kang Rayi. Loh, apa iya? Lah, mang kula niku sing ngetutke wit wau kok sampean mboten percaya. Di Pulosoro karo Bathari Durga cemplungke kawah kula sing milu jengke, kula sing nyelametke diwangi kalih Wang Pikulun padha menang. Sapa? Sapa? Wah, kuping nang kene. Iki dudu kuping. Napa? Wah, ambu. Wah, apa jengke? Dadi niki njaluk pengadilan ana saning Wang Pikulun Bathara Guru niku wis pas, wis pas. Kek, kuwi sapa? Niki Pakde. Lho. Pakde Kakang niki Kang Rama. Lho. Apa iya, nggih? Lah kae sing gedhe nika ya Pakde. Nek ngono aku tak takon Pakdeku wae. Ampun. Mang takon Bathara Guru nganti Bathara Guru iso nduduke. Nek ora iso nduduke diajar mawon. Wah, lah mati dening aku ya Bathara. Yen ya kudu sabar Janaka, sing jeneng lakon kuwi adile mung dilakoni. Ulun ngerti dhewe lakon ning kayangan. Pandya Bathari Durga nangis ning kersaning Iwang Pikulun Jatimurti njaluk kita dipegatake lan Sidarsana, lan merga Sidarsana dia ame-ame karo si Dewa Srani. Lah kepiye? Bangga dikaya ngapa kita kuwi mung jeneng jamak lumrahing titah. Dewa Srani didombani karo wong tuane ya kuwi Bathara Manikmaya. Wes arep ora iso piye-piye. Anane ya mung pasrah, ya mung pasrah, ya mung muga-muga. Ujaring para pintru, jaring para sepuh. Bisa ndara dase. Kang becik bakal ketitik, Kang ala mesti bakal ketara Janaka. Kakang Rogo. Kang Narada, Prabi. Kula sampun ndodo ing ngalepaten. Teko awrat dedusan ingkang kedah kula sandhang Kang. Mila menika. Sing jeneng gegetun lakon sing wis kelakon menika janjane wis ora ana gunane ning gandeng apik-apike menungsa kunika menawi eling lan waspada. Inggih.
menika Harjuna. Inggih, kula mandhap saking Kayuwangen tu muli ngupaya ngupaya dhateng pun Janaka. Sasampunipun pinanggih lajeng kula kanthi manjing telenging wana menika. Janaka ulun njaluk ngapura, ulun boten dados menapa. Lah dikira mlajar-mlajar dipun bujung-bujung nem-neman ingkang nami Wisanggeni. Nyuwun mriksa dhateng tiyang sepuhipun kekalih kula mboten saged ngaturaken kula nyuwun tulung Kakak. Kula trilenggah mriki Wisanggeni kula ingkang badhe mapak kakendi. Kalare ini pun inggih kasinggihan mekaten. Wah, tobat tobat. Panjenengan boten badhe saged ngasoraken dhateng pun Wisanggeni sabab. Lah nyuwun mawonten lho, Di. Ingkang lenggah wonten ing kancing gelungipun Wisanggeni menika kula trimi sani kanthi permana jati. Kula trimi sani kanthi permana jati. Ah menika ora boten pangliwang piku lan padha wenang. Aduh, yang buku lun kula nyuwun kawasan liyan. Nek moyo unten dawuh pukulun ulun ingkang boya narimakake lamun kita ndak sira kelawan Wisanggeni ngerti yo wiwit dina iki Wisanggeni tetep dadi titah kelangenan ulun keluputan kita ulun ingkang bakal menehi pangadilan maringi pangadilan kelan jeneng kita ayo ulun kanthi manjing ana ing Suralaya monggo pukulun kula dherekake. Menten dawuh. Bocah iki takon wong tuane. Inggih, paringipun sambung rapetipun kalian ingkang wayah pun Arjuna. Ah, kita ya ora ngerti wong ora ngerti laire. Lah iki bocah iki anak seneng kandhutane Dresanala. Iki atmajamu Janaka, anakku ngger pisan. Anakku Wisanggeni. Demenanku, Gan. Wah, wedhus tenan kaya iki. Ya saya iki nyikep ambune oli to iki. Ulun nampa paduka panglingan abdi mun Janaka ulun. Lek golek cemara digelung kok iki nek ndi? Ulun lem-lem jiwan perjiwatan. Boyo mira boyo ingsun sing permak. Permak-permak dengkulmu iki padhake kathok dipermak. Sejendiko buku anakku Wisanggeni, anakku Nerodos. Aku bapak munggil, aku bapak mutiri. Mbah ora caturan ora. Bagong isin-isin ke dewa wae. Kowe bapa Janaka. Iya, manjen mengkono Wisanggeni. Ilah dalah. Lah sing nang mburimu kuwi sapa bapa kok sandangane padha karo kowe ya mung rupane beda. Asu. Kula pun Bambang Irawan. Nas. Bagong. Wong edan kowe kok ya nganggo sandangan kaya
ibu nendi bopo? Ibuku nendi? Jari kundangnya digawa Dewa Srani. Lah ibu digawa Dewa Srani kok kowe meneng bae? Iki yo ngopo? Iki wis nang kene pirang-pirang dina kok ora gelem ladene karo aku to Kakang Mbok. Jalukmu kuwi apa? Coba jalukmu apa? Kowe njaluk apa-apa tak turuti aja kuwatir. Ayo mati aku. Janok aku njaluk ngapura. Aku njaluk ngapura. Rupamu bagus. Nanging atimu kelepetan dedusan. Ayo yen pancen arep njaluk garwane Janoko. Pecahan dadane Janoko. Kukupen Dewa Srani. Nah yen ora wani tanding karo Janoko ora minggat tak longgo parung wadung. Wah mati aku njaluk pamit Kakang Janoko. Gawaring pun kakak. Dresono lut. Tak kira nek demit. Matmur sangar jenis menyukai manungsa. Kasrepan tingkah yang mungsu. Werno-werno wae. Si Hadi wis. Iso bali onong kelawan pun ngakang. Nggih pangeran. Ayo tak kanthi manjing ana ing Madukara. Ingkang putra wis mapan ana ing Madukara Dewa Srani. Madangi jagat tumungu-mungu maning sapucaing wukir marbak bang sumirat sing akon sandangan usawa sanae di PP tangga wah, ora tau balik ke gecek dasmu. Wah, gue wangon-wangon. Gue bubar-bubaran. Sifat barat, sifat utara. Kresno kakakku. Kresno. Apa? Awegah nanti kudulanan mono kawan. Bagong nyolong sandang aku. Bagong mbok ora kurang ajar. Oh sing ngakon kowe kok. Wah, ora. Ora kok. Oh. Oh wae. Iki Bagong sandange Werkudara dinggo gek kowe. Kowe tayungan ngono mawange. Edan malah adu-adu. Wis gek temantau lho. Yo.
Arsa madangi jagat tumungu-mungu paning sak pucak ing bukir marebak bangsu merat keneng soroting surya mekolan gunung-gunung. Kadangipun kakang damar mancong sinopat. Wah, kok dadi ngon aku ya tak jupuk sing ngakon Werkudara ora bales kowe ya, bales kowe ya. Wah, kowe sing marahi kowe lah itu. Aku gah nek carane kaya ngene iki aku gah. Muga-muga kabeh tentrem. Muga-muga kabeh ora ana apa-apa. Prabu. Bapak Prabu. Ingkang raying garba ruci sumusul paduka kapa Prabu. Lho, Dimas Haryo seno asu. Wis ayo gak ditutup ndak selama-lamane werna-werna ora.